Jam siji bengi numis turun lali hari kula pikiran payeng aduh angin dikawat turun. Alhamdulillah, assalamualaikum batur-batur kanda jurig. Ketemu maning karo reang mangasep ning tabir misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kieu kanggo kandahan dina kieu ana cerita sing yucar sini ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Loh Bener, Indramayu. Yucar sini ki pengen nyeritakaken pengalamane dheweke lagi masih cilik. Kedadiannya kini tahun 90-an awal jaja. Waktu kunku yucar sini ki ya umur 6 tahun, 7 tahun lah, umur antara 6 sampai 7, durung sekolah SD aja. Jadi bocah bengen mah manjing SD ki ya wis radakan gede-gede. Ora kayak bocah zaman kien, lagi bengen mah umur 7 tahun, umur 8 tahun. Malahan mah ya anak sing umur 9 tahun ya dau manjing SD ki anak aja. Dudu apa ya wis umum lah kayak konon kudu sesuatu sing ngisin akan dudu apa ka wis umum. Tadi ki orang masalah ora apa, malahan mah ana sing sampai ya orang lulus orang munggah ya sampai bosen dewek metu dewek ya sing SD ku ana bengen megel konon model ki. Nah yucar sini ki senajana dewek ke durung manjing SD mung bega lamona bengi ki dikon ngaji ning ana lah ning kono ku guru ngajine wis sepuh nini biasanya ki lamun antas maghrib ki ya nguruk ngajari ngaji kan ningannya ki ning bocah-bocah cilik. Nah yucar sini ki biasanya ki ya enggal dina ku monokaken kecuali bengi Jumat mah libur jaja. Momennya ku ninggange pas entas Agustusan, jadi ki entas ana acara lomba apa segala macem kurang luwih ki pirang dina lah sewise momen Agustusan. Nah bocah ki kepegelen ta prewen jadi ki akeh sing pada puyeng. Lamona siji bae bocah kenang pilek jora bengen kan lamun dolanan ngumpul kono ki wis ya nular sejagat-jagat ya. Nah untungnya ga yucar sini mah ora kena waktu kunku mung bega batur-batur sing sejen ki pada kenang pilek watuk ya wayah ngaji bengi yucar sini dewek habis diomong kenang emboke kunok lamun antas ngaji aja dolan dikit ya langsung balik bae mak je iya langsung balik bae wis tonton dolan dikit ya biasanya kan dolan dikit ya bocah galangka sing dijak dolanan lagi pada puyeng kabeh lagi usum buang puyeng wis langsung balik bae aja. Oh iya jar yucar sini nek ya senajan ngomong iya gak ningati mah enak bae aja balik dikit ya kita mah ya pengen dolan dikit jar yucar sini nek wayah mangkat ngaji biasanya kan ake batur-batur sing sejen bareng mangkat ngaji ki jalankin mah ora aja batur-batur sing sejen ki ya kun mau pada pileg pada watuk jadi ki kena wong tuane diblawei kayane ngaji wis liran dikit jenang jenok tadi ki ya sing mangkat ngaji ki mung yucar sini dewek bae ya ora wedi ora apa aja wong umae sing biasa nguruk ngajine gak ora adoh ora apa paling ya 100 meter aja tadi ki ya ora patia adoh ora apa. Nah lunga dewekan yucar sini ki sampai akhirnya ya tekan ning genah ngaji gak ya sepi aja sing mangkat ki sing sing ngaji ki ora sampai separone sepi jadi ya karena sepi kan tadinya gelis pragat ya selesai pragat diburuk yucar sini balik ki dewekan bae ngejak batur-batur pada dolanan ora gelem kita dikon balik ya kenang mimine soalnya mah ya embun ngapa blabe dolanan dikit jadi ki langkah sing gelem bature yucar sini ka ya wis lah balik ya kitane yucar sini ki balik ki dewekan bae lunga. Nah ning dalan yucar sini ki ndeleng anak kelap-kelip menclok menggodong lampuan ya. Apa aja kunci ya kelap-kelip kayaknya mah kunang jora zaman bengen masih ake kunang zaman sakin kan kayaknya ya wis arang sing arannya kunang ki diparani kenang yucar sini ki kunang iya bener aja dipetong ki dipetek oli aja cah kunang ki siji
ya berak jora nah wayan deleng mengarah sing sejen kunangnya ki akeh jaca. Jadi kunang ki kayak baris ya ngarahaken yo car sini marani embu mendikena pokoknya mah kunangkin ki kayaknya ki baris. Nah arane bocah jadi ki ya deleng kunang ki seneng berak ya ora kelingan ning pesene wong tuane lamun pragat ngaji langsung balik. Tadi ki malah yang ngemeti kunang dipetongi istilahnya ki dipeti ka siji-siji, dipeti siji-siji diwadahi nganggo kudung ya. Kenang yucar sini ki. Dadi ki ning kudunge yucar sini ki akeh kunange lamun di goyang-goyang ka kudunge kone kan murup kelap-kelip jadi katone bagus ya ora. Dadi ki dipeti siji-siji ayo je yucar sini ki. Ora kerasa suwe-suwene ki dheweke ki marane meng area lapangan kunku encak kegiatan lomba 17-an Agustus ya. Jadi ya lapangan pun kan apa ya encak kegiatan ya wis bersih anune mah karena lombanya kan wis liwat. Nah lagi metongi kiyen kunang ijig-ijigan bae yucar sini ki keblosok ning kono pak blosok plus manjing pas pisan ning awake yucar sini. Jadi lobangnya ki sedadane yucar sini jaca sampai arep nempel mengkelek kah plus ki pas pisan. Nah lobang kiyen ki ya menek-menekaken mau weruh ya lamun lobang kun ku encak kanggo panjat pinang kah. Jadi ki kanggo nancebaken pinange bu nganggo pinang bu sing nganggo pring waktu semono ku ora weruh ora apa mung begakin ki lobang ki ya encak nancebakene aja. Mulane gak pas awake yucar sini pas awak arane masih umur 6 tahun 7 tahun kan orang ngerti carane ki prewen metu sing lobang kune ki arepan bopong awake ya kayaknya mah yucar sini nih ora paham terus ya sikile arepan munggah mengduwur ya karena pas ning awak jadi ki angel jaca budine apa ki angel ke arepan mubat mabit ki angel yucar sini ki masih gepek ki kunangnya ki malah di rog-rog pisan gak kenang yucar sini ki digoyang-goyang jadi ki ya kelap-kelip. Nah kunangnya ki sing durung kecanda kenang yucar sini pada muter-muter ning dhuwur ndase yucar sini aja. Nah yucar sini kan ning kono dadine berak-berak. Ma, bapak aja. Tulung jari yucar sini nek tulung-tulungan gegemboran berak-berak dewekan bae mung be langkah sing krungu sampai yucar sini ki nangis ya nangis langkah sing nulungi nangisnya pegel mari dewek je yucar sini ki apa go langkah sing nulungi kita nangis ya. Nah ning kono yucar sini ki kaget gara-gara ndeleng ana sosok sing dhuwur-dhuwur dadi dhuwure ke seduwur wiwitan kelapa aja ya pada nindak tongklang dhuwur ya ireng ya mburaina kayak ngapa pada nindak ya tongklang mundar mandir kah dingok kenang yucar sini ki sosok-sosok sing dhuwur kian ki luwih sing 5 kayaknya mah ana jumlahnya ke 10 ya yucar sini kewedinan sing mau nembrak sing mau nangis kan dadine meneng karena kewedinan ditambah maning ana siji sing mendek ning ngarepane yucar sini mung bega mendeknya ki ngadepe ki ya searah karo yucar sini ka dadi yucar sini ki katone gigire bae ya gigire gak ireng. Nah dodok ning mendek ning ngarepane yucar sini ning kono ku ana ambune jaja dadi mambune ki mambu kayak kayu sing wis bobo kah kayu sing wis lapuk sing apek modelnya ku kayak konon kayak ya mambu misale ruangan sing lembab bisa ana lumute apa ya mampu apek gel kono jajar yucar sini ku mung meneng bendeleng na sosok sing gede kuwen sosoknya ki mundar mandir sampai akhirnya anak angin sing kenceng sosok-sosok sing gede dhuwur pun ku pada kabur kayaknya ki pada kabur mancing kebonan sing luwih rungsep maning sing luwih ewuh maning kah manakaken. Nah sewise sosok pun pada hilang yucar sini kan berak maning tulung sama bapak jar yucar sini nek ana sing krungu je ika car sini nek ketemu. Nah dadi ki warga ki monokaken rupane ki wis rame ning kono ku warga sing dadi yucar sini ya sewise ketemu ya diurat kenang warga. Nah sewise yucar sini diurat ya langsung ora sing uratnya ki ngomong kin kisah apa je sing bodoh pisan je ya nyabut encak pinang ora diuru-guru gimaning je ki kerjaannya siapa aja ki jor jare wargane ki ya sing kenang semprot ki sing diumbangi ya bocah-bocah nom ning kono pemuda nek
Jare pemuda-pemudane ki ya embu jora kelingan arep ngurung-ngurugi maning ya prewen jora. Tadi ki sing nyabut pinangkin ki ya bocah-bocah nom. Nah, encak nyabut pinangnya ki ora diurung-urugi maning, mulane ga yucar sini ki kebrosok ning kono aja, kejeblos. Jadi ki ya yucar sini digawa balik mengumah. Nah, selesai tekang rumah ya yucar sini ka rada keder nah ngapa ki rame uwong ya wayang ngingo ke jam rupane ki wis jam 12:30 jeca. Padahal mah jare yucar sini dheweke ki ya kebrosok ki ora suwe ora apa, palingnya setengah jam lah. Mung bega embunang apa wis jam 12:30. Lamun ceritane keluargane yucar sini, ceritane bapane, dadi car sini ki ya wis jam 8 ki durung balik bae ngaji ki mendikaken bocah bener mah ya wis balik ki dolan dikit tam prewen semono wis diomong aja dolan dikit ga angger bae bocah ki ya sing aran dolan ki ora wareg-wareg ya sing awit esuk tangi turu sampai tekang sore dolan bengi ga masih je dolan bae jor. Dadi ki ya diglati kenang bapane ki diglati sampai tekaning genah ngaji kuwen. Sampai ning genang ngaji kuwen ku ya wis ditutup lawangnya ki wis diileb kan ya kenang bapane yucar sini ya diketok. Nah jare sing gurune ki sing ngajar ngaji ustazae ya car sini mah wis balik je mau malahan mah ya karena murid sing teka menekaken ki ora akeh dadi baliknya ku gelis je. Baliknya gelis apa ke durung tekang omah bae car sinine ki mendikaken je. Tadi kan ya bapaknya yucar sini ya tak kanda-kanda ndeleng car sini tak beli jen ana wong apa kita takon kah mendi sih jamang car sini embu je hilang nah akhirnya diglati kenang warga ki yang nglati rame-rame termasuk yang ning kono jaca lokasi genah yucar sini sing keblosok ku ora apa sing umah yucar sini ki lokasi yucar sini ki palingnya 50 meter sing umah ki. Tadi ki ora terlalu adora apa kamu bega warga ku yang glati monokaken senajana orang menglokasi genah cak lobang kin ki pinange ki mung kan warga yang nyoroti jangan go senter apa ya langka suara langka uwong langka sapa-sapa ning kono ku warga ki mundar mandir nglati yucar sini ki sampai melipir tekang tungtung desa ya diglati-glati ora ketemu rupane car sinine kuning kono je ya kayang konon cerita sing pihak keluargane ki. Nah sementara yucar sini kan ceritanya ya dheweke ngerasane ki ya mau setengah jam paling je kita ku ya setengah jam je pak aja iya ta jenok iya prewen kayang apa ceritane jor. Nah yucar sini ya cerita lamun dheweke ki keblosok ning kono gara-gara ngemeti kunang sakine ki kunange ki embuh langka siji acan je ca embuh mendikaken kunange ki siji gan ning kudunge ki langka je sing maune pirang-pirang ku ngemeti kunang terus ya keblosok ning kono ya nangis berak langka sing krungu sampai ana ya sosok sing dhuwur doglong ya embu wangune mah kuwen jarane egrang ku tongklang dhuwure ku semende jenok sebibitan kelapa aja pak juga gede ana 10 mah. Nah kono ku ya kabur kenang angin kenceng manakaken menjero kebonan sing ewu kah sing rungsep je. Oh terus ya wis je kitane berak ana sing krungu jana sing nulungi kayang konon je pak ceritane. Oh mau konon jenok iya je. Nah tadi ki ya wis warga gaya bisa ngrungokna ceritane yucar sini tadi ki bubar je bubar balik segenae yucar sini ya istirahat mangasepe izin minum kopi dikit. Mangga batur pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya berubah. Lanjut maning mengceritane yucar sini tadi ku ya esuke yucar sini ki tangi nah dulur-dulurane sing ado ya terus ya warga-warga sing pada penasaran ning ceritane yucar sini pada pengen ngerongokaken langsung kah ceritane yucar sini teka mengumai yucar sini ki ya ora sekedar pengen ngerongokaken cerita ora apa jeung gawa pengwangun-wangun lah jeung gawa jabur gawa ya susu gawa apa dadi ki yucar sini ku esuke ki oli ake jabur jeca yucar sini ya kanda mengkenen ya diceritakan kabeh apa sing dialami kenang dheweke ku sampai akhirnya ki sore ki ya yucar sini kayak biasa dolanan.
Nah dolanan apa segala macem waya wis jam-jam setengah 6 kenang bapaknya kan dikon balik ya car sini nek balik ya wis sore. Iya aja pak ya. Nah car sini kan harapan balik. Tadi zaman bengen mah umek masih renggang-renggang ya, durung rapat kayak zaman kian. Deleng na anu ki jembar, pandangan mata ki jembar kah. Ya misalnya anak kebonan apa gak masih bisa ndeleng sewali ke kebonan kun ku anak apa. Nah jagat wis sore kayang konon ki wis barang rep. Yo car sini ki ndeleng sosok sing dideleng kenang dheweke lagi bengi pada nindak maning tongklang pada mundar mandir ning kebonan sing yancak lagi bengi sing kabur pada monokaken kaja sosok sing doglong-doglonge ki. Yo car sini kan delengaken be. Kun kan sing lagi bengi sing kaya egrong duwur-duwur apa gak pada mundar mandir ya saking kan luwi padang mung bega angger ja katone ki ireng ja kaya wayangan ka ireng mundar mandir sing wiwitan kelapa siji mung wiwitan sing sejene maning kone ya sing wiwitan siji maning mung wiwitan sejene maning ya kayak aktivitas kan mundar mandir sampai yu car sini ki diomong kenang bapaknya ki nok ya nang apa iku je pak je sing lagi bengi ya ndeleng nak kita kah siapa aja sing doglong kah je pak sing seduwur wiwitan kelapa mancing jar bapaknya mancing. Nah tadi yu car sini dikon mancing adus dikit ya durung adus jora durung je pak wis ayo tak tonggoni ja kenang bapak jadus ya dadi adus apa gak dibature kenang bapaknya ki khawatir kah. Nah entas maghrib yu car sini kan harapan ngaji kenang boke dibelawei ya wis jenok nonton ngajiku dinakin mah sejen dina bae. Sukiki awe aja ngaji ya sukiki ora apa-apa ngaji mung bela mona batur-bature durung pada ngaji kone ngajinya diantar kenang bapak aja ya jarem boku kayang konon iya jema ora apa-apa jar car sini nega. Nah terus kayang konon ya wis car sini ki dadi ning omah bae sampai ya bengi car sini ki turu lagi car sini enak-enak turu dheweke ki kaget gara-gara ana suaranya ki kayak suarane tawon kah kayak kon suara tawon bu suara laler pokoknya manggrangseng dia suaranya ki gawe turu orang nyaman. Nah suara kin ki asalnya ki ya sing arep omah yu car sini kan tangi penasaran metu sing kamerane celinguk jadi ki sing ngendi suara ki kayaknya masih ngarep omah yu car sini kan monokaken mengarep. Nah yu car sini ki ngintip sing ordeng ya senajana peteng gak aja mung bega yu car sini ki katon lamona sosok sing dhuwur-dhuwur kuwen ku sing doglong-doglong ku lagi ana ning latar umah yu car sini ka lagi mundar mandir bulak-balik mundar mandir. Nah bapaknya yu car sini untungnya gang lilir kayaknya mah ya kaget anaknya langka jadi kisah diglati rupanya lagi ning ruang tamu jora yu car sini kin delengaken ning gendela ka dibeluk no car sini iya je pak lagi apa ning kono pak je ku je pas sing doglong-doglonge je ana ning ngarep omah bapaknya ku monokaken ya bapaknya ngingok mah langka je mung bae bapaknya gak krungu ana suara kayak suara tawon kuwen grangseng je. Suara apa je anok suaranya kuwen ku je apalagi pada kanda je suaranya egrang je suaranya kayang konon wis mancing jenok mancing. Nah yu car sini nekon mancing kon turu maning bapaknya ki nganggo kudunge emboke kudung sing tipis kah disindet meng sikile bapaknya sing sijine maning tungtung sijine disindet meng sikile yu car sini jare bapaknya kinok aja di udari je ya sindetane. Nang apa sih je pak ya kone ambiran bapaknya weru lah mau nasenoke miang ki ora turu maning bapaknya weru aja ya bapaknya kan ketarik je konenku. Oh iya je pak jare yu car sini negandas kayang konon ku turu ya alhamdulillah sampai tekang esuk ki ya langka sing aneh-aneh maning je. Wah ya tangi yang boka yu car sini ya ndeleng nasi kile bapaknya kor anaknya kan kila kia apa aja sikile di cang kayang kenen ki jora ditakoni kenang boke nang apa aja kang sikile di cang gel konon car sini ne diceritakaken kenang bapaknya ku. Nah boka yu car sini sing mulai khawatir kang apa gak car sini ne ditiburi bae je ora apa-apa aja ki iya je aang gaya watir wis lang kok ngomong jeneng bapak ki maksudnya mah mertuane bapaknya yu car sini berarti bapak tuane yu car sini je. Nah bapak tuane ki ora wuruh ora apa kedadian kin ki karena ning tangga desa aja ora jadi ki ya bapaknya yu car sini marane mung bapak tuane yu car sini emang tangga desa ning kono ku cerita
cerita ya wis lah kok jare bengi reang monokaken jare anune ki jare bapak tuane yucar sini ki. Nah bengi ku monokaken entas isa ki bapak tuane yucar sini. Terus ya nambane yucar sini ya apa ya biasa mediane nganggo banyu sing dijampi didongani terus ki kon diinum kenang yucar sini. Nah bapak tuane yucar sini ki wis sangu sing umah ki sangu kembang sangu udut serutu ya jaburan pitung rupa pitung macem pokoknya mah wis sangu dewek kanggo suguhan. Bapakne yucar sini ki ya mung jaluk wang wak bae pruyan apa kan ana joran ning omahe yucar sini ki. Nah bapakne yucar sini ku monokaken marane mang lapangan jaluk pangane ga ora terlalu adoh ora apa sing omahe yucar sini ki. Bapak tuane yucar sini ku sila ning genah encak panjat pinang kuwen ku ditancebaken mung besakeun mah wis diurug-urugi kenang bocah nomeh ki melang diumbangi maning sih kayane mah. Tadi ki wis diurug-urugi bapak tuane yucar sini ku sila ning kono. Ya wis kaya wong semedi kah meneng wis ngawit jam 8 sampai jam 9 sampai jam 10 yucar sini mah wis turu mung bega jarembok ke yucar sini kan Kang. Apa ke bapak ora balik-balik ya Kang? Iya aja ya wis 2 jam dingok sih ya Kang. Dingok apane wong sing kene gak katon kedike jora kah aja. Anu ne bapakne lagi jentul bae. Iya aja. Ya dadi ki wis dia anu aja Kang jadi tonggone ning ngarep jadi aja ditinggalna dewekan. Iya jajar bapaknya yucar sini nek. Jadi ya bapaknya yucar sini ki ya standby ning ngarep omah ki ning teras ki delengaken bapak tuane yucar sini lagi ning kono ritual. Jadi bapak tuane yucar sini ki ora oyag je meneng be kaya arca sing ngawit jam 8 sampai tekang jam 3 esuk ya cah. Mengkonon bae ari bapaknya yucar sini mah embuh wis entek pirang gelas kopi ki. Nonggoni bapak tuane yucar sini pragat akhirnya bapak tuane ya pragat ki balik mengomah yucar sini prewen je Pak wis beres kabeh ku apa je Pak ya dudu apa je ku sebenere mah ya sing nonggoni karang kuwen ya sing nonggoni kebonan kuwen ku ya seneng dalang car sini ki ya tujuannya mau ora jahat ora apa pengen ngejak dolanan penasaran kin ki anake sapa jeung ki apa gaya bocah ki ya katone ki ya bagus mbu prewen ya soalnya mah ya disenengi ya kayang konon tujuannya ki pengen ngejak dolanan apa mung bego ya bangsanya kayang konon kan ya melehke bengi ya melas car sinine lamun dijak dolanan bengi mah ora. Jadi ku ya wis tak omong kenang bapakku wis aja ganggu maning padewek-dewek bae soalnya mah ya sejen alam iya aja ki jantas kayang konon wis ku ya wis beres kabeh jadi ki ora bakal diganggu maning ya insyaallah ya ora aja. Terus kayang kono ku ya wis yucar sini suke tangi takon ning bapane Pak bapak tuane ndi je oh sebalik tuh lagi bengi apa je Pak jare bapak tuane ya apa sih dijelasin kenang bapak tuane ki dijelasaken maning kenang bapane meng yucar sini oh berarti ora jahat ora apa je Pak ora je meng bega ya wis lah tontongan baturan karo bangsane mengkonon je pun kan bangsane memedi je bangsane jurik baturan mah ya koro siti koro rosi aja ya koro bangsane uwong bae aja koro batur-baturannya car sini iya aja Pak jare yucar sini entas kayang kon ku wis alhamdulillah yucar sini nek ya orang ngalami kedadian sing aneh-aneh maning ceritanya gaya pragat mung semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngrungokna Mangasep Kanda mudah-mudahan ceritanya bisa ngibur semisale ora enak dirongokaken akeh kata-kata sing ora pas kaya njaluk pangapurane bae jaga terus kesehatannya batur-batur kabeh reang pamit undur diri assalamualaikum.